Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma alhimna shawab wasyafaqan. Bismillahirrahmanirrahim. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idz zaghatil absaru wa balaghatil qulubul hanajir. Wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dzununa. Hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Iz ja'u nalikane padha ngepung sapa kafir-kafir kabeh. Nggih wonten kafir Quraisy, wonten tiyang Yahudi, wonten tiyang Nasrani. Ngepung kum ing sira kabeh min fauqikum saking sisi dhuwur sira kabeh. Orang-orang kafir sing koalisi niku ngepung Rasulullah lan para sahabat sangka sisi atas wa min asfala lan saking sisi sing luwih ngisor minkum saking sira kabeh. Maknane min a'lal wadi saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfalihi lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Pokoke bayangno perang riyen niku satu-satunya peristiwa paling unik niku perang Ahzab ya. Ki normale tiyang Yahudi niku gedhe wong Nasrani. Wong Nasrani normale nggih gedhe tiyang napa? Yahudi. Mergo wong Nasrani niku keyakinane Isa iku anake pangeran, Trinitas. Wong Yahudi meyakini Isa iku anak zina, kudune rak musuhan. Cara cara Nasrani sing nyalib Isa iku tiyang napa? Yahudi. Nah, tapi pangeran lagi ngersakno iku dengan sejarah seperti itu tahu koalisi musuhi sinten? Kanjeng Nabi. Sajane ya rontok aneh. Ya, terus niku satu-satunya peristiwa tiang Yahudi, Nasrani, kafir Quraisy niku koalisi ngelawan Kanjeng Nabi. Hizbun niku pasukan, nggih. Nah, Ahzab pira-pira napa? Pasukan. Nah, mulane diarani surat napa? Ahzab. Min a'lal wadi. Saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfalihi lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Nah, kenapa disebut al-wadi ku jurang ini wow, ketika Rasulullah tidak mampu secara zahir menghadapi mereka karena pasukannya ndak imbang. Ini sing masyhur teng tarikh niku koalisi kafir niku 12.000, Kanjeng Nabi namung 3.000. 3.000 mawon sebagian niku tiang munafik, ya sebagian tiang napa? Munafik. Terus ada usul dari Salman Al Farisi, riyen kan mboten enten pesawat ya, mboten enten tank, mboten enten tembak ya. Anane iku kuda. Kuda kalian panah ya. Jadi bayangno ya, anane napa? Kuda dengan panah. Terus Salman Al Farisi usul, ya Rasulullah bikin khondak, bikin jurang, asumsinya atau apa spesifiknya itu kuda terbaik gak iso menculot, panah terjauh gak iso ngelangkahi. Iso bayangno, kekuatan panah sing cara wong ijek nancep itu pirang meter misalnya. Misalnya taruh saja kok pinten? Sing kira-kira panah ditarik napa? Ditarik kausin, napa kausin itu? Bahasa Jawa niku. Busurnya ditarik orang terkuat niku kan paling banter kan paling wonten 50 meter. 50 ijek tedas. Jek loro. Gak jaret tok. Mboten wis ra lara Kang, cara kena wis gak. Apa nak 500 meter? Nak kuda terbaik menculote pirang meter? Pinten? Ada 20 meter? Ora ono tetep. Nah, pokoknya damel khondak niku dengan asumsi kuda terbaik gak kuat mencolot, panah tercepat wis ra iso nglangkahi itu. Kalaupun nglangkahi wis napa kekuatannya ndak melukai. Nah, makanya perang Ahzab disebut perang napa? Khandaq. Khandaq niku maknane parit. Terus problem kedua, lalu parit itu panjangnya berapa? Karena kalau misalnya paritnya sudah dalam, sudah memenuhi spesifik itu, kemudian musuh itu saking banyaknya ngelangkai parit itu, kan sama saja, no? Gitu, gitu. Misalnya parit itu mau sini giwangan, kemudian musuh saking banyaknya muter terus ngelewati, no? Itu kan ndak ada, nggak solusi juga. Hanya berdebat. Tak duduhno jadi angele dadi pemimpin. Ketika berdebat, kata orang-orang munafik yang pura-pura mukmin, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, kita di Medina saja. Kalah yo ning Medina, menang yo ning Medina. Artinya nggak perlu keluar." Terus kata beberapa sahabat Ansor, "Ya Rasulullah, tradisi perang di mana-mana itu memapak musuh itu di luar, sehingga kalau kita menang yaitu yang kita inginkan, kalau kalah anak-anak kita sempat melarikan diri." Karena secara teori logikanya masuk akal yang keluar. Nabi ngikuti yang apa? Keluar. Sehingga perang Khandaq itu terjadi di luar kota apa? Madinah. Sekunane kuno, pendapat nak ra dinggo iku mutung. Iku sekunane kuno. Akhirnya orang-orang yang usul di Medina itu napa? Mutung. Niku mboten tentang tentara, mboten tentang polisi, mboten tentang kiai, pendapat ra dinggo itu terus rodok mutung. Nak mutung jarene konsep bersama, sing mutung ya ora pati tenanan, wong jenenge napa? Mutung. Singkat cerita, terus sebagian itu jadi munafik betul. Mulane itu memiliki disebut من أعلى الوادي. Orang Islam posisi di Khandaq atau di jurang, kemudian musuh itu ada di mana-mana, termasuk من أعلى الوادي. Disebut من أعلى الوادي وأسفله من المشرق napa والمغرب. وإذ زاغت lan nalikane wis melenceng. Melenceng iku wis ora fokus apa الأبصار pira-pira peningal. مالت tegese melenceng apa أبصار عن كل شيء. Saking saben-saben perkara إلى عدوها muk fokus ning musuhe أبصار من كل جانب saking saben-saben sisi. Corong Jawa teleleken. Jadi perang wis ora kober mikir konsep, mikir strategi, wis mesti kalah mau teleleken delok musuh. Saking yakin kalah ini. وبلغت lan tumeka apa القلوب pira-pira ati الحناجر ing pira-pira krongkongan. Nyawa wis kaya tok krongkongan. جمع حنجرة, ente حناجر جمع حنجرة. وهي te حنجرة iku منتهى الحلقوم iku katoke utawa batas akhire gorokan. Gampangane nyawa wis kaya tenggorokan. Mergo من شدة الخوف saking banget wedine. Akhirnya wong Islam piyambak senajan to iman niku nggih akhire وتظنون lan nyangka sira kabeh بالله ing Allah الظنونا ing pira persangkaan sing kaya iya kaya ora. Maksudnya jare wong mukmin sing iman tenan ta ora Pangeran nulungi kondisi kok ngene. Dadi iku sing mukmin, nah sing munafik ah mesti kalah iki. Jadi urip wis biasa mamang bareng biasa kaya nyai wis suwi ora sugih-sugih tenan ta ora iso ngakhiri melarat. Apa leren alih nopo profesi ya mulai mamang. Akhirnya duit masjid diinvestasekno. Kena amalillah, kena multi level, sesuai bangkrut. Semacam. Tapi iku yo ono sejarah wis ben wis wong Pangeran sugih. Pokoke sampean yakin Pangeran iku kondang. Islam itu dipimpin kiai keliru yo mlaku, dipimpin kiai bener yo mlaku, dipimpin kiai gonta-ganti yo mlaku. Teng TV gak sering ono berita ustad sodomi, ustad ngene-ngene. Wong yo ora terus gedeng Islam, yo nyalahno ustad iku. Yo ono Islam dibajak ekstremis yo muni Islam, sekuler yo muni Islam, liberal yo muni Islam. Ya Islam ya baik-baik saja. Ora ono masalah kan, biasa mawon. Yo ramene dunyo. Riyen Rasulullah niku rak sae-saene tiyang, niku mawon disisipi tiyang munafik. Karena ndak ada cerita pendapat itu memuaskan semua nopo pihak. Rasulullah rak kesayangane Pangeran. Niku pun ndak bisa memuaskan semua orang. Sehingga orang yang kecewa ya jadi munafik. Pemenang terima kiai, terima presiden, terima Kapolri, terima Pangam, nggak bisa. Apapun konsepnya itu nggak bisa. Mesti ada yang setuju pendekatan ekstremis itu persuasif. Sing sitok gak harus tegas. Kalau nggak tegas nggak bisa membasmi akar-akarnya. Sing jare persuasif, nak tegas mereka dendam malah kacau negara. Sing sitok kalau nggak tegas mereka ngelamak. Ini kan ra iso selesai. Akhirnya no, aku sing pimpinan nurut. Akhirnya sing gak pendapatnya gak tiga nurut yo nurut mergo dipecat, tapi terus balik lo sithik. Balik lo apa? Sithik-sithik. Masjid ge ngoten nasib, kiai ge ngoten. Kulo nak di murid kathah, di santri kathah sing kiai ge kathah. Wono kiai niku sowan kula, "Gus, masjid itu ape nganakno zikir Ramadan. Dadi 24 jam full mulai bar subuh sampai sahur." Saking semangat ibadah Ramadan. Terus ibadah ning dia muni takok. Ya teng masjid. Dadi masjidnya ben makmur, terbaik masjid makmur. Tas tak omongi. Lah apa ngarit ora ibadah? Apa dadi satpam mergawe iku gak ibadah? Apa nyupir angkot golek nafkah ibadah? Kiai kok goblok ora karuan aja muni ngono. Astagfirullah, iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir masjid rame ngono. Berarti sing Nama baiknya kan kowe. Nak Pangeran ra butuh iku, Pangeran kepinginnya seorang bapak golek nafkah. Anake kepingine sekolahan ya satpam teko, ora teko alasane itikaf. Kepinginnya Pangeran ya bis sing tetep jalan, dadi wong sing nyetop iku ana bis, aja kok mandek mergo itikaf ayo mending. Kecewa lho. Wis bae ku piye dijak apik ra dukung. Padahal mek kula yo nyucup ya hormat, tapi tetep gremeng mergo idenya enggak keturutan. Ya kula yo ngerti rai-rai ngono iku ya biasa wae, cara kula ya biasa. Tapi suwe-suwe yo sadar deh. Bareng ngajak wong do ora gelem, akhirnya sadar. Jebule ngandel jenengan nganggo sembang kula ya suwi wong luwih ngandel aku timbang kowe. Lah bento tapi ngandel kowe ya. Wong aliran sesat ta. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame cara Pangeran. Ora perlu rame banget. Nak rame banget terus bakul pentol leren, satpam leren, supir angkot leren. Nah, iku jek sepele. Dokter leren. Wong ape loro. Wong ape loro ape berobat ra iso. Nak lorone emergensi taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Ajane sing perlu leren maling leren, copet leren, iku apik nek iso ngumpul lho iku. Makanya ngaji itu ngambil wong alim kan, karena orang alim itu yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang lagi yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan tuh sampai sahabat tuh gak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63, sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al imanu bid'un wa sittuna bid'ah. Iman tuh ada 63. Terus nyebut terus. Pertama ngendikan a'laha la ilaha illallah, tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adza anit thoriq, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu yang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid. Rasulullah, ora trimo kiai, Rasulullah. Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya nggawa pacul, ngliwati Nabi ngaji diliwati, nggawa pacul, ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibir. Celaka betul pemuda itu. Ada Rasulullah ngaji tidak ikut, tapi dia berlalu saja bawa cangkulnya. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Akhirnya sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Sing ape kerja ya ben kerja. Yang penting ora dadi germo. Ora pengedar narkoba itu. Nah, itu ora kerja Kang, perusakan. Jadi sebetulnya orang tuh nggak bisa mengatakan kerja mau pengedarkan narkoba, itu ndak, pengrusakan tuh namanya. Tapi kayak adol pentol terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja, dan kerja itu ibadah. Efek dari pikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mergo ngomong ngono terus wong, wah, nak ngono ora perlu ning masjid. Lah iku kesimpulannya sing salah. Kok terus kesimpulannya nak ngono ora perlu ning masjid bar saiki. Maksudnya orang ngono, sing di aktivitas nggih monggo. Nek sing ada aktivitas timbang turu ning omah akhirnya aduh ibadah ning masjid aja aduh turu ning masjid. Nah, akhirnya daerah-daerah tertentu sing akeh ulama mesti masjidnya sepi, tak jamin. Jajal gitu delok ning Rembang. Oh, tambah sepi. Karena ulama cara berpikir, jong kerja ya ibadah, ngernet ya ibadah, mulang ya ibadah. Akhirnya mau masjid pas traweh. Iku yang golek sing cepet. Tapi kunane kuno, Nabi sekalipun itu yang namanya orang yang mendengar, tetap ada yang menolak. Konsep perang di luar kota itu kan secara teori militer itu rasional. Bikin kontak ya rasional. Tapi orang yang berpendapat tadi, ya Rasulullah, kita di rumah saja, itu ya gelo. Kayak tadi orang yang ingin memakmurkan masjid kemudian kan saya seperti itu ya gelo. Kalau pikiran saya, suatu saat dia sadar, intinya sadar, terus sowan saya sadar. Karena ya muridnya ada murid beda angkatan ya, dia semi-semi teman sama saya. Tak omongin ini, Cong, kowe nak pancen seneng masjid tenan, masjid itu aja jadi problem bagi umat. Misalnya gini, aja sampai, kenapa ora nyupir angkot? Demi nak mirno masjid. Kenapa ora tugas satpam demi makmurno masjid? Berarti masjid ini menjadi problem penghalang dari sistem sosial ekonomi. Kowe seneng masjid darani problem. Kowe seneng masjid dianggap kambing hitam. Ya sudah, sholat jamaah saja, sholat jamaah di masjid. Terus yang nganggur-nganggur ya ke masjid. Tapi kalau yang sibuk ya monggo, asal itu halal ya ibadah. Nanti Nabi, setiap aktivitas muslim asal halal itu apa? Ibadah. Makanya kita harus. Nah, tapi kan pendapat seperti ini itu kan kadang dibantah juga. Tapi ki Ramadan, Gus, tahun pisan, mosok njenengan ra setuju. Tak bukti kalau dia hazzun nafsi, tak tes. Ya wes, aku setuju, syaratnya ketuane takmir ra kowe. Dadi masjid rame pas kowe ra ketua takmir. Isen dene karena dia ingin punya prestasi. Berarti sawang wow pas dene ketua takmir, hazzun nafsi enggak? Hazzun nafsi, pasti dia itu cari. Ya jajal pengajian sing gede-gede, mergo pengurus takmire kok pengen pas era dekne yang tahu pengajian geden. Pas pas gak pengurus takmir kok terus ana pengajian geden. Lah opo rame-rame bareng? Padahal orangnya sama. Nah, itu ulama itu tukang ngomong seperti itu. Mungkin menyakitkan, tapi ulama itu terus ngomong seperti itu. Supaya agama ini dibawa berdasar ikhlas, bukan hazzun nafsi. Bukan kepentingan pribadi. Tapi tentu ulama tetap ngomong, iktikaf ya sunat baik, kerja ya baik, amal lainnya asal baik ya baik. Ngomong gitu terus. Tapi kan mangkel no akhir ulama, karena bagi pengurus masjid baik itu pas Ramadan ya masjidnya rame. Bagi yayasan yatim piatu amal apik ya dikekno yayasan yatim piatu. Bagi KBIH, bagi travel amal apik ya umroh. Ya ta ora? Lha tenan kula ra guyon. Mana mungkin travel umroh dalil kowe nek duit luwih kekno cah yatim, kekno masjid, gak payu travel. Tapi dalilnya al umroh ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Umroh itu yang mengkafaroi dosa. Jadi dan itu kersane Allah, orang macam-macam pikirannya kersane Allah dan baik-baik saja. Dunia diokal-kali ini ya baik-baik saja. Allah ya tenang aja, tetap sugih. Cuma ulama harus ngomong seperti saya. Jadi karena keterbatasan manusia sehingga yayasan yatim piatu mesti ngomong seakan-akan apa, ibadah terbaik yang nyumbang yatim piatu. Nanti yang di travel ibadah terbaik ya sowan Nabi, umroh. Nanti sing jamaah torekoh ya ibadah terbaik itu torekoh. Semua dan itu semuanya baik, gak masalah. Kita ada tidak masalah. Tapi kalau memaksa orang lain harus seperti itu dan mengkerdilkan kebenaran hanya surahnya, gambarannya seperti itu, kita sebagai ulama harus melawan. Karena Nabi dawuh kebaikan itu sekian jumlahnya. Terus Nabi menyebut di satu majelis itu 60. Sampai yang diantara yang disebut itu nganti ono sing jorok. Wa fi bud'i ahadikum sedekah. Kowe ngeloni bojomu iku sedekah. Sampai sahabat takok, "Ya Rasulullah, masa urusan gitu ibadah?" Aya'ti ahaduna syahwatahu wa huwa alaihi ajrun. Masa urusan kelon itu ganjaran ibadah? Terus Nabi jawab ale, apa kata Nabi, fakaifa law wada'aha fi haramin akana alaihi wizrun. Kalau andekan dia meletakkan mental seksnya atau aktivitas seksnya di luar yang halal, apakah itu tidak dosa? Iya, ya Rasulullah. Terus kata Nabi, wa kadzalika, begitulah kalau diletakkan di halal dia juga dapat apa? Paha. Terakhir Nabi ngendikan takuffu syarraka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Jika kamu itikaf di masjid tidak bisa, adol pentol tidak bisa, jadi satpam tidak bisa, aktivitas sosial yang menguntungkan orang lain tidak bisa. Takuffu syarraka anin nas. Yang penting kamu tidak berbuat buruk yang merugikan manusia. Sehingga sampai ada riwayat dari orang sufi, ibadahnya orang zaman akhir itu tidur. Karena nek tidur gak ganggu wong liya. Paling bojo tok sepeten. Tapi kan yo nyopet yo ora, zina yo ora, ndelok wong ayu yo ora. Nah, itu sampai Nabi terakhir nyebut dari sekian kebaikan tuh kalau nggak mungkin, kata Nabi, takuffu syarraka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Yang penting kamu tidak melukai atau merugikan orang apa? Sehingga misalnya ulama kok ngerti ada orang tidur di rumah, wong apik, gak ganggu wong. Ana bajingan mati, wong apik, ora iso bajingan meneh. Nah, akhirnya masyhur orang krono bajingan mati, kiai nak kiai tenan ya. Saya nggih mayit niku, wong gak siap nih saya. Bajingan sih. Saya padahal ning atine kiai nek mati ya apik dong, ora iso bajingan dong. Akhir dari bajingane ya wis mati. Lha sekarang ngakhiri bajingan apik ta elek? Apik. Berarti matine elek ta apik? Apik. Maksudnya kiai ku apik iku apik matine, ora apik wonge. Lah wong gak trimo pikirane apik iku wonge. Lah kiai wis ndake wis pinter, maksudnya apik nggih niki. Ngomong keberatan. Ayo mun apik. Ya sesuk kan wedi. Nggih apik. Lah itu ilmu. Jadi ngaji ilmu itu orang harus punya kesiapan pendapat meskipun itu kita tidak siap. Wis wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Pendapat meskipun kamu kadang tidak cocok, bisa saja menurut Islam itu ini lebih apa? Baik. Karena tadi kebaikan itu sekian bentuk. Ya, kebaikan itu sekian apa? Bentuk. Nah, iki kula suwun, misalnya sampean pengurus takmir masjid, nak kepen masjid rame ya wis, ya gak apa-apa. Itu memang bidang kamu. Tapi pastikan hati kamu ingin rame itu gak kepengen prestasi karena kamu sedang ketua takmir. Bener-bener ingin masjid ini rame, bukan ketuane ra kowe lah. Tapi problemnya ning Indonesia, nak ketuane ra kowe kok iku umumno ambisi. Ora ketua kok di gerakan. Angel angel urip kumpul wong angel. Akhirnya zaman Nabi pun karena yang seperti ini terjadilah orang nopo? Munafik. Yes, tapi ini sunnatullah, mau apa? Di khilah-khilah sunnatullah. Kalau orang terkasihnya Allah saja gak bisa menghilangkan orang munafik, apalagi kita tambah tidak bisa. Dan itu bagus. Ada orang munafik itu bagus. Ngetes iman, apa? Seru, apa? Seru. Munafik itu mari dunia, apa? Seru. Wong itu ya kersane Pangeran pun ngantil kula. Kabeh ning donya kabeh kersane Pangeran. Ana wong kafir, ana munafik, kabeh kersane Pangeran. Kita mau ngelakoni syariat. Bon, singkat cerita, Nabi itu dikepung tertekan sekali. Itu sampai 26 hari. Sebagian riwayat mengatakan satu bulan karena dibulatkan. Itu yang pasnya itu sampai 26 hari. وبلغت القلوب الحناجر. Lah, itu orang-orang Islam pun sampai وتظنون بالله الظنونا. Maknane ظنونا المختلفة kang selang-seling. Beda-beda. Maknane بالنصر kadang ya yakin ditulung Allah, واليأس lan kadang wis putus asa. Jadi kadang ya umat imane, wis tetep Allah nulung, dinteni sesuk ora, sesuk ora. Tetep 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 tetep. Bareng wis 2 minggu, ketoke ora ketok. Kayak wong latihan ngiyai gitu. Wis kesuwen melarat tak wis. Ketoke kudu alih profesi itu terus-terus. Ya, itu ya gak apa-apa, namanya manusia. Kados nih sahabat saja yang orang terbaik setelah Rasulullah, mereka وتظنون بالله الظنونا. Maknane أي المختلفة بالنصر واليأس. Kadang yakin ditulung Pangeran, kadang واليأس putus asa ditulung Pangeran. Mergo wis kewajo, keadaan wis kacau balau. هنالك ing dalam kono-kono panggonan ابتلي den coba sapa المؤمنون pira-pira mukmin. اختبروا tegese den coba sapa المؤمنون, dites sapa المؤمنون. ليتبين supaya dadi jelas sapa المخلص wong sing ikhlas من غيره sanging liyane mukhlis. وزلزلوا lan den guncangno sapa المؤمنون حركوا. Tegese diguncangno sapa المؤمنون زلزالا kelawan guncangan شديدا kang banget. أي من شدة الفزع saking bangete kaget. Dadi omong sak omong wis ora tertib. Pikiran wis ora karu-karuan karena dikepung orang kafir dari berbagai sisi dan mereka semuanya niat membunuh. Repot loh, Kang, dikepung niat membunuh. Nah, Indonesia kan paling banter sampean dikepung paling apa di penjara, itu lewat pengadilan, jadi duwe jeda. Mboten, dikepung wong kafir jan niatnya itu membunuh, ora usah liwat pengadilan, ora ono pengacara, ora ono penjara, Kang. Niatnya umum. Kowe siap dikepung wong sing niate jan bunuh. Setelah membunuh ora ono urusan. Wong riyen ora ono HAM, ora ono negara, gak ada apa-apa. Sumpek, Kang. Oh, sumpek, Kang. Mulane tiyang mukmin disebut هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا napa? زلزالا شديدا. Akhirnya apa? Ketika dalam kegalauan seperti itu, kekacauan seperti itu, Allah cerita, واذكر إذ يقول المنافقون. واذكر lan elinga sira Muhammad إذ يقول nalikane ngucap sapa المنافقون pira-pira wong munafik. والذين lan akeh في قلوبهم kang iku tetep ing dalem atine الذين مرض te lara. Maknane lara ضعف اعتقاد tegese lemah i'tiqad. Ketika dalam keadaan tertekan seperti itu dan sebagian yang bersama Nabi itu tidak semuanya sahabat baik. Ada juga sebagian mereka yang sebenarnya tidak sahabat, mentalnya munafik. Mereka komentar apa? ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. ما وعد ora janjeni نا ing kita sapa الله Allah ورسوله lan utusane Allah بالنصر kelawan nulung, ora janjeni iku إلا غرورا kecuali mung bodoni tok باطلا tegese batil. Walah, nyatane jare Muhammad kekasih Allah ditulung, nyatane dikepung wong kafir pirang-pirang dina ya ora berkutik. Wah, paling dibodoni. Coba Rasulullah kayak apa sakitnya? Sudah terkepung, sebagian orang yang bersamanya menuduh beliau bodoh, bodoh. Wah, itu berat sekali jadi Rasul. Tapi Nabi ya tenang mau. Ya tidak mangkel sama orang munafik, ya nggak panik, ya santai. Masyhur itu hadis. Malah Nabi guyon. Nabi dalam keadaan gitu saya guyon. Masyhur itu guyonnya Nabi. Jadi ketika bikin khandaq dan orang sudah panik seperti itu, ada yang panik karena bawaan watak manusia ketika tertekan. Ini panik yang masih ditoleransi Allah. Seorang lagi ada panik karena bawaan apa? Manusia. Yang tadi orang mukmin tadi hanya وتظنون بالله الظنونا. Ada panik yang kemudian beri menjadikan alasan dia ragu kepada kebenaran Nabi. Mpun nggih, ngaji nonton dirungokno nggih. Panik itu kan ada dua. Ada panik karena watak manusia. Misalnya dikepung orang kafir, semuanya ingin membunuh Anda. Terus Anda panik. Dungo ta ora ya? Apa menisan dungo husnul khotimah wae dadi sekaruan? Padahal harusnya kalau Anda seorang mukmin sejati, jangan kesusu dungo husnul khotimah. Ini konteks perang, tetap kita ingin menang, mengangkat لإعلاء كلمة الله. Jangan langsung mikir husnul khotimah, berarti Anda pecundang, kepengen nang mati terus melok-melok. Jadi kepengen memperjuangkan Islam kok nak mati seneng, padahal mati itu akhir dari segalanya, termasuk akhir dari perjuangan. Makanya Syekh Nawawi Banten berfatwa, orang minta mati saya itu tidak boleh, kata Imam Nawawi Banten. Alasannya dengan kamu mati berarti berakhir juga potensi Anda berjuang. Yang boleh adalah kamu ingin hidup atau mati diridani Allah. Nanti soal pilihannya Allah itu kamu hidup ya biar لإعلاء كلمة الله. Kalau mati sebagai bukti nyawa kita لله, milik Allah. Tapi jangan fokus, kepengen mati syahid bener. Berarti Anda kan tidak siap mengawal Islam dengan jasad kamu, dengan kemampuan kamu. Makane cara Nawawi, ra usah njuk donga mati napa syahid. Piye-piye mati syahid itu keceluk مقتول الكافر, orang yang dibunuh. Bukan masalah dibunuhnya, Kang, tapi masalah terus kowe ra iso bela Islam. Paham ya? Jadi misalnya kados pas ngaji ngeten ini kok dikepung wong kafir. Bareng kowe panik mesti kalah. Ya Allah, kula nyuwun husnul khotimah. Berarti kamu ndak ingin Islam itu menang. Paham sih kalau maksud? Ya ora usah donga, wis pokoke ya Allah, lakukan yang terbaik. Jika saya hidup untuk لإعلاء كلمة الله ya saya hidup. Jika sebaiknya mati karena sudah tidak dibutuhkan Islam, ya mati sani mohon keren, mumpung pas syahid. Ya bang mesti pas demenan, itu sudah gitu aja tuh. Tapi jangan Pangeran ojo mbok ajari kon milih satu fokus, itu tidak baik. Enggak tuh kali kayak anak papat melarat. Terus donga, Gusti, kula dadi bapak ora ono gunane, aduk mati wae. Wong zaman urip ngel-ngel wong meneh mati. Ora usah donga ngono. Iso wae pas melaratem wis finish. Dadi jumlah melaratem wis entek ning Roh Mahfud itu. Sesuk wis malah pas sampai finish malah kowe wis putus asa. Enggak boleh. Wis ora usah donga, biasa wae. Ngerti-ngerti bojo wis minggal, anak minggal, wis delok wae, ora usah donga. Kok pinter ngerti nek aku ora kena deloki kok mulai. Berarti bojomu pinter. Mulane wong aja emosi. Misale kowe melarat, ra iso nafkah, bojomu mulai. Alhamdulillah, Gusti, bojo kula pinter. Wis ngerti kula ora deloki kok mulai. Wis ngerti kula ora iso ngekeki mangan kok mulai. Kowe sing bangga di bojo pinter. Wong munggo nganggo akale ora ngarah emosi. Ojo kok malah ngamuk. Wis ngerti nek malah tanggal mulai. Lah misalnya melok kowe terus terus ra mangan mati kabeh piye? Ya apik mulai. Nak mulai berarti bojomu pinter, wis ngerti nak melarat. Ditinggal mulai. Lah bojomu lah mulai aja nuruti nafsu. Mas, kula kepengen bantu jenengan gak bebani jenengan. Tak sementara aja mangan wong tuaku dhewe. Tolong Mas urus diri sendiri. Lho, umpama Islam ngono ora indah napa? Kayak apa ini? Lho, kula duwe kitab karangane ulama-ulama papan atas. Sebagian mereka habib, sebagian mereka ulama biasa, tapi ya ulama. Itu ada cerita, ada seorang habib alim ditanya, "Bib, saya ini punya teman, ketika saya kaya mereka sering ke saya, ketika saya miskin ndak. Teman seperti itu baik apa ndak?" Jawab Habib itu lucu. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, suku marek, nak melarat, gak marek. Iku apik. Lah kok apik piye, Bib, itu kan gak setia. Kowe sugih didelok kanca iku keren. Lah nek melarat nggo delok-delokan ki ora isin. Akhirnya alhamdulillah, Beb, nggih bener. Dadi wong apa-apa didelok mbek ilmu, blok goblok. Aja kok delok iku nganggo nafsu. Misalnya Ruhin sugih di Alphard, kula dolan seneng. Ayo Gus ngopi ning di kafe sing larang. Rono neh cek sugih. Wis medun tapi Innova. Ayo Gus ngopi, cek cukup lah. Bareng wis rono melarat tukang bengkel buruhe wong cek pas disentak. Siap gak didelok kancane? Ayo jawab. Enggak siap. Maslahate piye yo kancane delalah ditetir seneng dolan. Dadi melarat ra konangan. Kok malah gawe teori anyar. Bapak melarat ditinggal. Wong Pangeran gawe sunah mesti yang terbaik. Mbok yo iman sing mulane iman anut ulama, aja anut omongan yang bodoh-bodoh. Wong bodoh ora iso mikir. Ngromong ngono ae. Omong di share ngono. Wong wong yo ngomonge bareng padha. Saya sak donya kaya dhewe padha. Sugih wis parani nak melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan wis di-share, dimasalkan. Nak ulama ora ngarah terjebak. Allah di sunah niku malah apik. Mergo kowe nak didolani kanca pas sugih kan siap, iso nyuguhi, iso hormat. Nak kowe melarat didolani kanca iku isin. Ha, isin gak kowe tau sugih di Alphard, di Innova? Bar iku suatu saat kancane dolan wis bengkel cek buruh wong. Siap kowe didolani kanca? Ayo jawab. Nak siap, kelainan kowe. Ayo milih dia. Makanya ilmu itu solusi ya. Mulane apik nek situ kanca melarat banget ora usah dolani. Nek sakit ya transfer iku aduh. Oh, tapi ora usah dolani, titip-titipno tanggane to apa. Apa yang dibikin mulane bojo pas kowe melarat bojomu mulai iku apik. Oh, apik banget. Bojoku pinter, di sing kena deloki dilakoni. Saiki aku ora kena deloki ya mulai. Ya SMS, alhamdulillah, Dek, gue ngurangi bebanku. Ya Mas, wis tak pikir. Coba gang sawulan ana surat rapak. Wis dinikmati ya, sono rapak ya. Piye, Dik, karep piye, Mas? Ketoke wis ora kuat di bojo aku wis pegatan. Ya wis ora masalah, sing penting kono sing njaluk kan keren. Jadi kan nak takoki Pangeran, aku ora seneng pegatan. Mriku sing nyuwun Gusti. Kan kowe ring-ringano hisab napa? Terus bojomu takok, "Kenapa seneng pegatan?" "Dapat kalar nafkah ngene-ngene." Ya, kan akhirnya padha bener ya. Tapi nak kowe ngawiti megat, kere pola. Kere napa? Pola. Kere di keputusan penting. Tolak kan keputusan penting. Nak Pangeran takok, kere di keputusan. Di mana-mana orang kere itu tidak boleh punya keputusan. Mulane urip wis nikmati. Pokoke kabeh qodho qodare Allah mesti apik. Kowe kudu yakin syarat iman ku ridho bi qada'illah khairihi wa syarrihi minallah. Pas bojo seneng ya kersane Allah, pas ngamuk ya kersane Allah. Anggap ae ngamuk pelecut. Ya timbang kowe seminar bayar 400.000 ketemu motivator supaya kowe kaya. Wah, bojo ngamuk wis dadekno motivasi, Kang, ora usah seminar. Ngamuke terus kerja keras. Mandi di motivator mbek bojo ngamuk. Oh, mati bojo ngamuk. Lah lha apa ke seminar? Seminar motivat. Melok motivator ulung dari mana? Jare sapa mandi ngamuk. Misalnya seminar psikiater psikologi, oh kowe di bojo ayu lagi seneng kowe adem dhewe, Kang, ora usah nekani psikiater. Bojo ayu teko ke disewambut wayu wis adem dhewe, ora apa ketemu psikiater malah bayar bareng. Kok repot apa? Berarti bojo fungsine loro, nak ngamuk anggap ae motivator. Nak pas damai anggap ae psikiater. Nah, tapi kamu itu gak nompo qodho qodar. Problem orang Islam itu gak nompo qodho. Wanita yang punya watak seperti itu masih dianggap problem. Karena kamu hadzun nafsi. Kamu sebagai lelaki ngerasa Fir'aun, ngerasa orang besar. Diamuk tersinggung. Ngono nak bojone lagi ramah ngerayu, dikarep dia ya maunya apa? Dianggap ada keinginan terselubung. Paling apa jaluk duit, mulane apian. Uteke elek. Mulane urip ora barokah. Wis entekno wiridan, ora ngarah dadi wali. Wis ora ngarah. Kula nu ngerti kok sampean dadi wali ora. Kan ono daftare, wali kan ono daftare. Kan ketara kok, geng wajahe ketara. Tapi yo ukuran zaman akhir wis wali kabeh. Asal wong mukmin yo wali. Tapi wali sing piye? Sing minimal wali nikah, nek ada anak wedok wali nikah. Nek anak wedok sing bangga, Kang, berarti kowe wali. Nggak anak wedok ape kawin naibe takok ndi? Waline ndi? Waline bapake fasek lah yo wali. Mulane kula suwun, Quran itu hebat ya. Quran mensifati orang mukmin ketika tertekan mereka spontan, kadang yakin ditolong, kadang putus asa. Pangeran yo maklumi napa wa tadzunnuna billahi dzununa. Iku mek Pangeran dimaklumi, disebut hunalika butuliyal mu'minuna wal zulzilu zilzalan sadida. Padahal orang mukmin sempat frustasi sangka pertolongannya Allah. Tapi frustasinya orang mukmin itu karena kondisi tertekan bawaan watak manusia, bukan karena berontak ambek janjine Allah lan Rasul. Beda nak komentar munafik, memang dari awal gak percaya janjinya Allah dan Rasul. Mereka mengatakan apa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Allah Rasul paling bodoni. Tapi dalam keadaan seperti itu Nabi itu santai, masyhur dengan tarikh-tarikh. Suatu saat ada seorang sahabat itu kan kalau ngeduk Khandaq itu kan pasti ada batu-batu besar yang nggak bisa di mikwal apa sing ngethok watu mikwal, bahasa Arab mikwal apa kan ganco apa? Ganco ya ganco. Nak pedang kan saifun, kalau ganco itu mikwal bahasa Arab apa? Al-mi'wal ya, atau al-fa'su, kadang tarikh-tarikh fa'su napa? Ganco atau palu sing napa? Gede. Ya ganco lah. Ketika diganco itu tidak bisa. Sampai beberapa sahabat paling kuat pun tidak bisa. Terus sampai ada yang nggak kuat, matur, "Ya Rasulullah, itu ada batu di bawah untuk kedalaman Khandaq, tapi nggak ada yang kuat." Nabi enteng saja, diminta. Ganconya diminta. Setelah diminta Nabi, karena Nabi itu kekasih Allah ya, itu diantemkan sama Nabi itu kayak roti, artinya langsung terbelah. Lucunya ketika terbelah itu ada sinar di mana orang yang di Khandaq itu melihat Qasrul Bedo. Qasrul Bedo itu Philadelphia yang ada di Jordan. Dulu kerajaan Rustam itu kan di Jordan, di Philadelphia itu. Makanya berkali-kali saya ngomong, Philadelphia yang di Amerika itu niru Philadelphia, kota suci Kristen yang ada di mana? Jordan. Itu kelihatan, padahal Jordan dan Medina itu penerbangan 3 jam. Jordan ke Medina itu penerbangan 3 jam. Itu kelihatan. Pas kelihatan, Nabi sempat guyon. Ya, Nabi senengane guyon. Dalam keadaan seperti itu guyon. "Cung, kamu sebenarnya menguasai pemerintahan Kaisar, Kaisar yang di Jordan. Dulu namanya ya Syam, semuanya situ apa? Syam. Nah, dulu kan Jordan, Palestina, mana Libanon itu semuanya apa? Syam, Israel." Terus orang-orang yang di sekeliling Nabi kan, saya ulang lagi, kan ada orang-orang munafik. Mereka punya grup juga. "Delok oleh Muhammad tambah saraf. Kok iso nguasai pemerintahan Rustam, pemerintahan Kaisar? Kita-kita saja sekedar keluar ngising ra wani." Oleh muni ngising, contohnya ngising. ولا يستطيع أحد في متبرز. Orang mau ngising aja nggak berani. Saking ketakutannya. Kok jadi apa menguasai Kaisar? Tambah nemen Muhammad ya. Terus dipecah kedua. Pecah kedua itu sinarnya sampai Irak. Nabi juga komentar, "Nanti kamu akan menguasai Irak." Ketiga sampai kamu nanti menguasai Konstantinopel. Konstantinopel itu di Turki. Dulu namanya Konstantin. Tapi soal apa? Nabi itu nubuah. Ketika orang nggak percaya karena teorinya nggak masuk akal saat itu, Pangeran nurunkan ayat قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Soal raja dan tidak raja itu terserah kehendak Allah, bukan urusan data dan dekat-dekatan. Terus masih cara saiki muhal lah, kalau mau menghendaki ya ada muhal. Lho nggih toh, Indonesia saja banyak lah contoh seperti normalnya ketua partai yang putri presiden harusnya jadi presiden gampang. Kadang yang nggak ketua partai, ndak anak presiden, malah jadi presiden. Kalau Allah menghendaki mau apa? Coba. Harusnya cara logika kan yang sudah ketua partai, sudah anak presiden lebih gampang jadi presiden. Tapi kalau Allah tidak menghendaki mau apa coba? Tapi resikonya tauhid kayak seperti itu akhirnya nggak pati ya, biasa wae nek di prestasi. Mergo ah, kersane Allah. Jadi ya repot juga. Akhirnya gak ngergani poin prestasi nih wong. Mergo kabeh ya itu ya resiko. Tapi kira di tauhid ya resiko. Wong di tauhid itu kan kafir. Akhirnya ya bener kayak kulon rondo. Maksudnya rondo ya sawangan intelek tapi atine tauhid. Jadi intelek mau ibu-ibu pantas-pantasnya kumpul wong ya. Intelek. Sudah, akhirnya Nabi guyon lagi parah. Ini yang lebih parah. Di antara sahabat itu ada yang ndek elek. Tapi Nabi ora tau muni elek, sing muni elek kula, tapi terkenal sahabat ku elek. Nabi tentu ndak ngendikan elek karena Nabi ora tau ngenyek wong. Surakoh namanya. Surakoh, nanti kerajaan itu setelah melihat itu nanti dikuasai orang Islam. Kamu nanti, saya tuh melihat kamu jalan pakai mahkota yang gak serasi. Nganggo jubah mahkota ya ora serasi. Nabi mbek guyu. Guyu sumpah. Bayangno Surakoh sing paradok, elek, keriting, kok nganggo mahkota. Masyur itu. Sahabat tuh percaya saja, tapi tetap dianggap Nabi ku guyon. Singkat cerita, suatu saat Nabi wafat, Abu Bakar mengganti beliau. Setelah itu diganti Umar. Diganti Umar, singkat cerita, Umar itu bisa menaklukkan pemerintahan Romawi yang mencengkeram Yerusalem, yang mencengkeram mana itu tadi, Jordan. Singkat cerita, kerajaan Philadelphia itu ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Rustam itu keplayon sampai mahkotanya itu jatuh. Mahkotanya jatuh, lalas ning kono iku Suraka. Dinggo. Bareng dinggo sahabat do guyu-guyu. Tetep elek, tetep elek lho cerita. Tetep elek. Coba bayangkan betapa mukasyafahnya Rasulullah, betapa Nabi itu tahu sesuatu yang akan itu dikatakan Nabi ketika itu dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar. Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi. Ka'bul Ahbar itu penginjil, petaurat, dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Gini ku masyhur, mungkin ana sing apal mriki. Al Hadis Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil Ahbar qala 'allamani abi Taurata illa sifron wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi, ora kok ora menangi. Lahirine Mekah wis saiki bener wis. Hijrah ini Madinah wis bener saiki, dadi nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Sam. Tapi saiki kok nang Madinah, klunak-klunuk ning Madinah tok, ora tok endi. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Sam, bukan di Madinah. Singkat cerita, ketika Umar menaklukkan Sam, akhirnya kerajaan Islam itu dipindah Sam. Masuk Islam kan. Wah, singkat cerita mau tukula terus malih Suraqah. Itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kowe iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu? Ora iso, Kang. Imanem sepiro? Diamuk bojo wis ora iso guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogika, bojomu mulai pas kowe kere itu aja nih, cara akal sehat ya cek pintere bojoku. Wis ngerti ora iso ngekeki mangan, melok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban, saiki ngringakno bebanku. Ana wong lanang sing waras kaya aku? Ayo jawab, ono. Nak ora ono, dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri. Ini gak, suami positive thinking kepada istri. Mulane kula di kitab jenenge Durarun Nasoeh niku karangane Habib-habib alim sampai ulama-ulama alim sampai wong sufi-sufi wali. Iku donya sing dikersakno Pangeran kabeh indah karena tadi. Ya Habib, saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok ndak menjauhi saya, ya malah apik. Kowe pas sugih dolani kanca ora isin. Kowe iso hormat. Kowe pas kere buruh wong, didolani kanca isin ta ora? Nggih isin. Lah iya, mulane Pangeran gawe sunnah, nak ana kanca melarat iku kancane ora dolan, ben ora ndelok wong melarat, ben kok i. Nah yo sapa sing tau di Alphard ta Innova, terus saiki buruh dadi satpam, isin gak dolani kancane? Ayo. Nak isin, wong kelainan. Ya pancen maslahate Allah ngono, gawe ngono iku mesti maslahat. Wong presiden gawe keputusan wis dipikir, meneh Pangeran gawe sunah ngono iku mesti wis maslahan. Sekarang kok protes. Lah soal ana wong gremeng ngono ya keben, anggap bae apa ya, emosi nak gak diomongno kan mari dadi udun ngono. Tapi ya ben ngomong. Tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenan. Bareng pun tinggal Suraqah, mahkota itu kan mahal sekali karena bertatahkan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya sama setelah dipakai Suraqah, ya mau diguyu-guyu sahabat. Oh, tetep elek kowe masuk nganggo mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Terus dari Umar, "Ikhla' ya Suraqah." Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraqah jek bantah. "Lho, iki dinas Rasulullah, nak sing nganggo iku aku. Ayo, sapa seksine akeh? Kowe do nyekseni to nak Nabi dawuh sok ben sing nganggo aku." Tapi Nabi unik. Litalbisaha. Maksudnya kok kowe sing nganggo, Suraqah. Jare Umar terus ketok alime Umar. Innama qala Rasulullah litalbisaha walam yaqul litamlikaha. Dan iku masyhur katanya. Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo, ora kon duweni. Mulane saiki wis bar nganggo wis balekno. Saking alime Umar. Innama qala laka litalbisa walam yaqul litamlikaha. Akhirnya Suraqah wis menang kowe. Nah, tapi menawa gedune Suraqah ora diabadekno, ora ono sing moto. Itu Rasul. Jadi perang luar biasa Rasulullah. Mulane ngaji ben ro, nggih, wong ku ben ro. Dadi yo tetep iman mbek Nabi, tapi tambah ngaji tambah napa? Iman. Mereka ngerti betapa Nabi itu orang pilihan. Kondisi seperti itu iso guyon. Lho, Nabi diamuk bojo turu ning jaba iku biasa ya, santai. Ngerti takok, "Ya Rasulullah, kenapa engkau ndak bojo ngamuk?" Ya apik wong wedok lagi ngamuk ya ben ngamuk ya tenang ya Nabi. Nabi ora koyo kowe, ya ora bakal koyo kowe. Dadi wis. Umate to. Kere tersinggungan apa? Kere tersinggungan. Nabi ku santai. Mun kula terusno nggih. Mulane nak wonten kiai utawa tiyang soleh kok galau, iku galau mergo diamuk bojo, ra duwe, utang jatuh tempo. Asal galaunya itu galau bawaan manusia, itu tidak ngurangi imane nggih, tidak ngurangi napa? Imane. Kados tiyang sahabat ketika perang Khandaq napa? وتظنون بالله الظنونا. Niki jelas Imam Suyuti ngendikan apa? المختلفة بالنصر واليأس. Kadang yakin mesti ditolong Pangeran, kadang wis putus asa. Sekarang saya tanya, putus asa itu dosa besar apa enggak? Dosa besar. Tapi ini kan putus asa yang bawaan spontan karena tertekan, bukan putus asa yang mental. Paham ya? Sehingga putus asa seperti ini dimaklumi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Karena tadi sudah هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا napa? زلزالا شديدا. وإذ قالت lan ing dalem nalikane ngucap sapa طائفة sekelompok منهم saking wong munafik, أي المنافقين tegese saking kelompok munafik. Ketika dalam keadaan tertekan begitu di Khandaq, orang-orang munafik komentar begini, "يا أهل يثرب, he penduduk Yasrib." Ya te Yasrib ku أرض المدينة ku bumi Madinah. ولم تصرف lan ora den tanwini apa Yasrib, mboten يا أهل يثرب, tapi يا أهل napa? يثرب mergo للعلمية krana faktor alam ووزن الفعل lan wazan fi'il. Maksudnya Yasrib iku alamiyah ya wazan fi'il. Maksudnya padha karo ضرب يضرب. Sehingga dia غير apa منصرف. لا مقام ora ana kenyamanan iku maujud. Manane kowe ning kene tengok-tengok iku ora ana pantese, ora ana manfaate لكم kedhe sira kabeh. بضم الميم kelawan dhommah mim وفتحها lan fathah mim لا مقام. أي لا إقامة tegese ora ana mukim iku maujud ولا مكانة lan ora ana posisi iku maujud. فارجعوا mongko bali sira kabeh إلى منازلكم maring panggonan-panggonan sira kabeh من المدينة sing Madinah. Nabi memutuskan perang itu disambut di luar, tapi jare wong munafik-munafik, "Wah, kalau kondisi begini kita pulang saja, diteruskan nggak prospek." Ini jenis لا مقام لكم, diteruskan nggak prospek. Coba kayak apa sakitnya Nabi? Sudah di tengah-tengah medan laga, sebagian kelompok dari mereka ngajak pulang, dan itu coro dohir sahabatnya, nah, coro dohir, tapi hakikat mereka adalah orang munafik. وكانوا lan ana sapa munafik خرجوا iku wis kadung metu sapa para wong akeh مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى سلع maring Sila. Sila iku apa جبل tegese gunung خارج المدينة kang ing njaba napa Madinah للقتال krana perang. Semulane dadi nabi ku berat. Kula nate pas haji bareng Mbah Mun niku didudono posisi Khandaq sampai debate Nabi mbek para sahabat sampai usule munafik. Dan di antara nasihat Mbah Mun ke saya itu begini, "Hak kena ada di kiai, itu pokoknya kudu ngempet. Ke wong pendapat ra dinggo iku mesti gelo. Wong nabi wes wong mesti bener iku ketika wong munafik pendapat ra dinggo ya gelo, akhirnya dadi wong munafik." Karena kena dadi kiai pendapat ra dinggo iku wis wong mesti gelo. Kayak tadi yang saya contohkan. Ada pengurus masjid santri saya, saking kepengen masjidnya rame, kepengen 24 jam orang di masjid. Tapi kita sebagai ulama kan tidak bisa membenarkan. Umat itu ada yang bakul pentol, ada yang satpam, ada yang supir angkot, ada yang kalau nggak kerja hari itu dipecat, ada yang kalau nggak kerja hari itu istrinya nggak makan karena rezekinya mau sehari-sehari, per hari per hari. Ada kalau nggak kerja hari itu mungkin nggak bisa bayar cicilan. Dan semua ini tahu, ulama tahu semua itu ibadah, asal kerja halal itu ibadah. Tapi kadang pengurus masjid tahunya ibadah nak poso ning jero masjid. Itu kan gak sambung. Mbok tentang niate apik ngurip-ngurip masjid, mbok setujui ngrusak tatanan agama kok dibatasi ibadah hanya di masjid. Ya ngono kan mesti resiko, akhirnya ya gremeng. Ya wis sunatullah ono gremeng. Ndak kuate sepiro barno ora wis. Tapi ora usah gelo sampean terus mbok cap. Kandhani kiai ra ngandel ora usah, biasa wae. Gelo ya kegiatan, seneng ya kegiatan. Engko entek dhewe-dhewe, sampeyan mati dhewe-dhewe. Sekarang kok ning swarga ta ning neraka biasa wae. Mulane bener Salman Al Farisi ngrono wong ra cocok, ndekne ketemu wong ra cocok ya hormat, ketemu wong cocok ya hormat. Ndekne nak dicucup moh masyhur Salman Al Farisi nak dihormati ku moh. Gak tahu syukuran. Nah, kula termasuk orang yang ngikuti Salman Al Farisi. Dia itu gak pernah tasakuran. Nak dihormati wong ya ora gelem. Alasane cung ning donya iku ora final jare. Nak kowe hormat aku kok ae jare. Masyhur kata-kata Salman Al Farisi, di dunia itu gak final. Nanti cung nak ketemu aku ning swarga, إن دخلت الجنة فأنا كريم. وإن دخلت النار فأنا لئيم. Aku kok nak mlebu swarga berarti أنا كريم, orang yang terhormat, harus kamu cucup, kamu hormati. Dan saya harus syukuran karena jadi penduduk surga. Tapi kalau nyatanya saya ahli neraka, aku nyucup aku getun, jebule ahli neraka. Mulane enteni sok ben, sok ben. Jadi kena mulane ya sebenarnya orang swarga tak undang mayoran, Kang, tak jamin. Jebule kira ono iku masalah kan. Tapi aku direncana syukuran besar-besaran. Nah, aku mlebu napa? Swarga. Tak undang kabeh. Asal ketemu tak undang. Lah, di bang syukuran yang donya entek akeh. Mendingan syukuran swarga wis ra modal. Wis ana tarian Kang bidadari, wong ra haram ae pas iku wis halal kabeh. Timbang ning donya gawe syukuran tarian yo haram. Wis tak undang saiki, wis dadi sok teko. Tapi ada ulama yang mau juga dicucup. Ya enggak apa-apa. Piye-piye nyucup itu bentuk tawaduk. Kalau orang tawaduk pasti baik. Sehingga ya harus boleh. Ya sudah, ulama itu macam-macam. Sehingga saya kadang yang mau salaman, kadang yang enggak. Karena tadi ulama itu banyak. Dan semuanya benar. Karena mereka ngendikan itu enggak berdasar nafsu. Ya enggak berdasar apa? Makanya kula nggih dicucup nggih purun, kadang nggih mboten purun karena tadi. Kalau purun melatih tawaduk, kalau tidak purun kita sendiri itu على خطر. Semua orang dalam bahaya. Kalau nyatanya kita ahli neraka lah apa ning dunya mbok bojo? Bojo. Ya, tapi nak itu diniati tawaduk ya sudah, kebaikan tuh baik. Sayyidina Ali tahu badhe jamaah wonten tiyang sepuh mboten nyelip. Karena nyongkone gak sopan nyelip wong sepuh. Ternyata wong sepuh mau ngelangkai masjid. Paham ya? Akhirnya Sayyidina Ali, saking keramatnya Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi niku mau rukuk itu ditahan, mau iktidal ditahan sama malaikat supaya Sayyidina Ali menangi rokaat. Itu menunjukkan sopan ambek wong keliru wae tetep ndadekno kebenaran dan keramat. Misalnya ke nyucup wong ternyata orang itu عند الله fasek, tetap gajaran. Kayak Sayyidina Ali tawaduk tidak nyelip orang sepuh tadi, dihitung kebenaran meskipun orang tadi gak perlu dihormati. Kan ternyata orang Yahudi tadi. Jadi kata cerita Sayyidina Ali apa jamaah di masjid kan wis kesusu. Apa kesusu ana wong sepuh mlaku nunak-nunuk gak diselip. Singkat cerita sampai Kanjeng Nabi hampir sholatnya selesai. Tapi Nabi aneh, aku habis sholat selesai kok ora iso-iso selesai. Ini ya diganggu sama apa dikawal sama malaikat. Bareng wong tua mau dienteni jebule ra moro masjid. Getun Sayyidina Ali. Bahkan قيل dalam riwayat itu dia non muslim. Tapi قيل keramatnya Sayyidina Ali itu sampai Allah menahan matahari. Sebagian ulama, pokoknya yang jelas Nabi mau rukuk terakhir itu didangi malaikat supaya nggak berakhir rukuknya. Karena kalau teori fikih, orang kalau menemukan rukuk kan menemukan satu apa? Rokaat. Ukurannya kan menemukan imam dalam apa? Rukuk. Itu artinya pelajaran bagi kita, sopan tuh bahkan pada orang non muslim pun kalau perlu disopani ya masih ibadah. Ya, itu ya ulama itu banyak. Jadi kalau suwun nggih biasa mawon, yang penting itu ono dalile, ojo krono nafsu. Misalnya ada ulama yang suka makmurkan masjid ya baik, wong pendak poso wae. Sing rodok nentang kaya kula ya baik, wong niate ben Islam itu ada di mana mana-mana. Sing ra pendapat kayak kowe ya baik. Wong ora iso ngaji kok di pendapat. Malah aneh no. Kowe di pendapat malah aneh, ora iso ijtihad kok di pendapat. Jadi menengem wis ibadah. Paham ya, menengem iku ibadah. Mergo nek di pendapat malah bahaya, malah nopo? Malah bahaya. Mana aku anggap sampean wong pinter, terus ngerti nek ora iso meneng wong hebat. Mergo والله أعلم نصف العلم. Jadi separone ilmu iku والله. Nunggu nang kowe muni ngono terus ora separo separo sesuk bek. Enggak to nggih, wong dawuhe Pangeran ولا تقف ما ليس لك به علم. Kamu jangan ngomong sesuatu yang kamu enggak tahu. Pun kula terusno nggih. Dadi nabi ku berat tenan. Wes keadaan tertekan, melihat sebagian mereka tidak loyal. Saya ra sido perang sak mulai-mulai. لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن lan jaluk pamit sapa فريق sekelompok منهم saking para munafik. النبي ing Kanjeng Nabi. Jaluk pamit في الرجوع ing dalam mulai balik ning Madinah. Mungkin tengah-tengahan medan laga aja malah pamit yo mulai. Nak pamit yo pinter, alasannya masuk akal. يقولون padha ngucap sapa المنافقون، إن بيوتنا عورة. Sak temene omah kita عورة kosong momplong. Ya Rasulullah, wong wedok-wedok ning omah gak ana wong lanang, nek ana musuh nyusup terus nyuliki wong wedok piye? Sawangane ya masuk akal. Muni apa إن بيوتنا عورة. عورة maknanya sesuatu yang terbuka. Madinah itu terbuka sekali karena ndak ada wong lanang itu, nak wong wedok anak-anak kita diculik piye? Masuk akal gak? Masuk akal. Ngono anggere ana wong masuk akal ngomong kok masuk akal terus, ya ana munafike kan. Kabeh perkara kok masuk akal. Niku ya ana munafike. Mulane kadang-kadang ki ngomong ra masuk akal iku mukmin niku mergo. Nggih, niku sae, kadang ra masuk akal iku sae, bagus. Nggo iling-ilingan nak kabeh بيد الله napa? بيد الله. غير حصينة tegese ora dijogo. يخشى kang den kuwatirno apa عليها ing atase Madinah. Utawa يخشى kang den kuwatirno apa عليها apa بيوت المدينة. Ya, jadi alasannya masuk akal. Terus قال dawuh sapa wa taala, Allah menyalahkan mereka وما هي بعورة. وما هي lan ora ana te Madinah بعورة kelawan kosong melompong. إن يريدون ora ngarepno sapa munafik إلا فرارا kecuali melayu. Padune melayu wae kok alasane sawangane masuk akal. Wis repot. Tunggale mang bojomu mulai, saya orang laki merasa nggak dihargai, mulai ra pamit. Ya padune ra ono sing dikumpuli, aneh-aneh, ono harga diri barang aneh-aneh. Biasa wae, nek bojo mulai ya mulai. Kowe nak kembangan bojomu ya moro mertuamu kan selesai. Butuhmu kan di harga diri tapi ra modal iku wis iku munafik iku. Cuma orang munafik urusan iman, munafik dalam perjodohan ngono tok. Tapi iku ya munafik. Ora oleh kang urip ngono iku ora oleh. Karepe mbok mertuamu ngrumat tapi dikirimno duwike. Dadi bojomu ora perlu mulai. Jadi kita bisa ngeloni bojomu untuk kiriman. Karepmu kan ngono. Dadi wajire dipek menange dhewe. Sebener bojomu ya mulai ben kuapok. Apa yo dongakno aku, tak dongakno ben. Donga aku mandi, Kang. Siti sebadani Pangeran. Tapi ojo lah, donga kok donga elek. Tapi pancen kowe butuh terapi ben urip iku. Kula seneng ngaji kitab wong alim-alim mau. Kena apa wong nak sugih kok kanca do moro, nak melarat ora. Rata-rata nak wong awam kan setuju. Setuju gerakan menolak sunnah seperti itu. Dianggap gak loyal, lali konco. Padahal Allah bikin gitu itu maslahat bagi kita. Wisen lho, Kang, bar duwe Innova sugih mlete itah itu, bar iku buruhe wong konangan konco jajal. Isin to ora? Oh, isin, Kang. Maslahat piye ya konco ora dolan. Pangeran luar biasa, mulane تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Kabeh sing dilakoni Allah tabarok, moho berkah, moho apik. Mumpun ngandel kula. Nganti sampean alime nglangkai aku, lagi ngandel pendapatmu dhewe. Pokoke sementara anut kula. Kula ya ora kepen mbok nut terus. Suatu saat ke sowan ning kula, "Gus, ilmu kula mun nglangkai jenengan, kula mun goodbye." Aku malah seneng, yo apik-apik. Wong kok ngel-ngel wong njuk mulang wae. Wong kok ngel-ngel wong njuk mulang ae. Tapi kok nek ning ora-ora mahsyar, nek njuk syafaat liwat dhewe nek wani ngono. Ah, cemplung. Jadi wong munafik muni إن بيوتنا napa عورة. Dewe Pangeran napa وما هي بعورة إن يريدون napa إلا فرارا. إن يريدون أي ما يريدون tegese ora ngarepno sapa munafik إلا فرارا kecuali melayu من القتال saking perang. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولو دخلت umpama den leboni. Maksudnya ana isu sing dadekno munafik iku tergugah. ولو دخلت umpama lamun den leboni أي المدينة tegese Madinah عليهم ngatasé munafik. من أقطارها sanging sisi-sisine Madinah نواحيها tegese pejajane Madinah. ثم سئلوا mongko nuli diminta sapa munafik أي سأل tegese jaluk هم munafik sapa الداخلون pira-pira sing masuk Madinah. الفتنة ing fitnah misale الشرك tegese musyrik لآتوها yektine padha nglakoni sapa wong munafik ها ing fitnah. Maksudnya gini, dalam keadaan posisi seperti itu kok orang munafik ada yang minta orang munafik misionaris, minta mereka jadi Kristen atau minta mereka jadi Yahudi, pasti mereka bergegas menjadi non muslim. Artinya ketika Pangeran, wong-wong munafik ngono iku umpama ana fitnah yang menawarkan mereka jadi non muslim, pasti langsung menjadi non muslim. Mergo dari awal kecewa be Islam. Dari awal gak tahu di loyalitas sampai napa Islam disebut apa ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة فتنة mikir artinya apa أي الشرك diajak syirik mesti لآتوها. Yektine padha nglakoni sapa munafik ها ing fitnah. Lafat لآتوها بالمد kelawan mad لآتوها والقصر lan qasr لأتوها. Kan sami-sami qiraah sab'an kan masyhur. Tengene qiraah kita kan ada napa? Kados tengene juz 14 niku wonten. ولقد آتيناك سبعا من المثاني. Tapi ana sing pendek وآتيناك بالحق napa? Lah nggih padha-padha آتيناك. ولقد آتيناك kan pakai panjang. Tapi ana ayat وآتيناك بالحق وإنا لصادقون. Jadi بالمد kelawan mad berarti napa? لآتوها والقصر lan qasr لآتوها napa? لآتوها. Maksudnya ya hamzahnya, bukan bukan hanya. Engko nang keliru kowe. Hane sing mbok لآتوها. Ya ora sembrono, ora tau ngaji sab'a berarti. Ah, kowe agar urip nek Kang. Urip ngaji sebar mulai ngopi dam yo. Wis ngaji Gus Bak enak, anjir ra mikir makna ora enak. Wong karek maknane. Eh, sembrono, aku ngono dilemune kuwi ora bangga, biasa wae. Ngomong sering ngelem, "Gus, nak ngaji jenengan kok enak." Bangga ora melok mikir ra penak. Karek tampa bangkune ra penak. Maknani kok ngantuk turu wis penak wis. Bar iku wis sembrono. Ngomong seneng kiai kok sini ngakali tok. Lha ora enak piye? Seneng kiai makna karek maknani, engko swarga jare karek nunut. Terus ngono pikirane wis ngono. Dipek enake napa? Dhewe. Atau ha tapi ya apik, zaman akhir wis ngene iki wis apik, ngalor ngidul go Jalalain, mbok paham ora sing gewedhi. Seru pokoke napa? Seru. Wis gawe kitab ibadah, delok ulama ya ibadah, kumpul-kumpul silaturahim ibadah. Pokoke golek sing apik-apik wis. آتوها tegese.